Delok guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerti dhewe to guys, enek sing beda dina iki. Yo rasa ditawani ndek ditokno kok. Oh, sundel. Kurang. Iki kayak kene lho. Soal tak cepet. Ya. Duh, sapa wi? Lungguh sik sa. Duduk kene lho. Gawe banyune diombe sithik. Kaper apa-apa? Gak usah nganggo marimas nyapa? Ga. Permen iki, Puk. Ga. Halah wi kok kesusu meneh. Mak. Iki urung mangan wis mulai lho. Iya mana Pak Wong? Mulai ndak ojo mulai. Tak genteni sok ben. Ulang-ulangane sapa? Hijab semua iki lho. Assalamualaikum Mbak Putri. Ngaji yuk. Tuku. Iki bisa. Tapi jenah. Aku ingin Ndak buka aku yang njaluk. yo lah. Kan mengenai. Ndak buka aku njaluk. Yo aja ta, nek njaluk yo kok bayar. Sedelok guys kelakuane. Sing marahi sapa iki? Lah aku kan bakul. Yo wis. Yo wis bakul kalau njaluk. Ya Allah. Cukup tahu. Apa tuh, guys? Baik. Sesuk baru ngliru nek ngegas. Oh, dia boten napa-napa. Tapi ana jos rasa bengi ngono rasa Arsawi kok gak gelem rene awi. Boleh tak rene mah kok.
Rene lho, Sa. Aku Rene. Lho sing kosong lho lebokno. Kosong lho lebokno. Gah, kosong lho jebok. Wis ngeplak piro? Ngevlog piro piye? Pisan iki. Rene lho. Mbak Nopi Rene lho man soto. Man soto. Hah? Siapa? Enggak Rene. Mbak. Nganu sing loro gak pedes, Mbak. Iya, Sik. Kenapa? Loh. Sotone mbake gowon ta? Ya. Kono duduk kono. Kene duduk kene. Tak jelekno soto. Ki lanjut, guys. Ning ngarep ijek rame tapi aku ape iki guys, iki dompet tapi dompet kaya nang dhuwur ki enek nganune ngono kuwi lho guys. Kaya khusus cara dinggo belanja, dinggo iki kebutuhan ngono kuwi. Nah, dadi aku tumbas ini ki. Iki ning ngarep ijek rame guys. Aku ya wis lagi bar karo Mbak Pia bar ngetok-ngetokno soto ngono kuwi. Obat apa? Ndak sih, Pak. Masa tolak angin karo antangin regane larang tolak angin no? Tolak angin apa 50.000? Iki nang kene. Apa tak nggoy? Apa tak nggo? Tak nggo nyarti. Beli beras. Terus uang beli. Jeneng guys. Hah? 2.003 jere. Beli beras. Uang belanja. Ijek ning adan abang. Lagi tuku mau. Uang belanja terus nabung. K. Susuk pira ki? Gak ada susu aku soalnya. 8.000 to ki. Iya. Gak enak. Hah? Paramet abang. Paramet ijo batok ya nek. Enak ya? Nek paramet ijo batok. Sesok lah. Nek paramet abang go nyeri oto.
Apa? Uang minuman. Iya. Terus. Iya paling. Terus apa ya guys? Lali aku guys. Uang belanja guys aku. Uang minuman. Beras. Uang minyak. Tak pateni dulu guys, engko aku tak gunting-gunting sih. Dan ini sudah jadi guys. Oke. Jadi gimana Mbak, aku bar ngetok-ngetokno soto karo Mbak Pia wis dadi nganu lanjut gawe iki guys. Iki aku beli iki kita ya berguna banget ya. Dompet ngene iki. Harganya cuma 12.000. Iki isine ngene iki guys. Oke, uang belanja beras iki tak dhewe-dhewekno tak tulisi. Uang belanja beras dhewe. Uang gula dhewe. Terus uang belanja khusus nggo jajanan ngono kuwi dhewe. Iki terus obat-obatan guys kaya Untraplu ngono kuwi, terus uang minuman dhewe, uang minyak dhewe. Uang receh dhewe, terus sing terakhir karo nganu guys. Iki setiap hari iki kudu nabung sebesar 10.000. Jadi iki berguna banget kanggo aku. Oke, tapi iki minum saiki nek ceklekane yo gak apa-apa. 12.000 mesti yo. Tapi jaluk sing enek nganune. Sing enek cetekane ngono kae. Ngono kan gak. Harganya cuma 12.000 guys. Lah aku tuku ning TikTok Shop. Iki berguna pol. Dhuwure iki tak tulisi wisan. Tak ngene iki. Dongakno guys, dagangane Mbak Putri laris manis. Pengen sugih aku guys. Ngomong laris manis malah pengen sugih. Jadi aku ki bakulan yang sithik-sithik guys, soalnya cara mono sanguku kuliah ngono kuwi. Nyanu sithik-sithik ki tak belanjakno guys. Ya 100.000 ngono-ngono kuwi. Tak belanjakno. Ki mau niki sing pertama ki iku dhuwit mae 1 juta, tak modal. Terus alhamdulillah aku gajian YouTube guys. Gajian YouTube iki tak nggo nambah iku lho guys, apa? Tak nggo nambah isi warung. Dadi aku ki wis puter otak ngono lho. Seri iki ape tak nggo nganu guys, apa? Kuwi tak nggo tuku gorong-gorong apa tinggo ke kamar mandi. Delalah karo mae malah kon blonjo ae, engko kamar mandi gugur ae tak aku sing ngurusi wong muni ngono. Ya wis akhire nganu duit gajian YouTube iki tak nggo blonjo.
karo ketambahan leku sang kuliah ngono iki guys. 100 mbok 150 mbok 200 ngono kuwi tak klumpukno tak nggo blonjo. Aku ki yo jajan guys, jajan terus. Tapi ki yo terus-terusan ae jajane tapi yo sing murah-murah ngono lho guys, gak wani selarang-larang. Tak pikir pindho nek jajan selarang. Jadi Mas Aga ki sunate sesuk guys. Aga ki mau kok bancaan ngono kuwi. Karo arisan tas cilik-cilik balekno. Sarmono kan Aga wis tau buah ning gone wong-wong terus iki kenten wong-wong balekno ning gone Aga ngono kuwi. Seperane guys iki gede kayak bolong ini. Sing elek gede yo iki. Iki wis buntu wis apik iki sing iki. Iki ya wis sing iki wis karek sing iki tok sak lare rono tok. Sing kene wis buntu. Wes guys ngono ae kontene Mbak Putri apa bengi ya malam hari ini. Semoga kalian sehat selalu, panjang umur, murah rezeki dan apa yang diinginkan tercapai ya guys. Dongakno Mbak Putri sukses dalam ceromono apa ya guys, bisnis masuk. Aku ki jane bakulan rapisan pindho guys, wis bolak-balik. Tapi ya kuwi mandek, males ngono kuwi. Wis guys ngono ae. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.